Oke. Masih tertib aman terkendali. Satu lagu lah Mas, monggo. Biar selesai nih Satrio Terate, nggih. Satrio pilih tanding spesial kagum sedulurnya sudah hadir di sini. Terima kasih banyak TCB, luar biasa, nggih. Nah, salam persaudaraan Satrio Terate. Makanya tetap ya, aman ya. Oke. Jaya. Wonge Aryo Budaya. Kakinya di atas. TCB. Oke. Beratur. Oh ya, terima kasih Risa semalam. Thank you. Hah? BABA. WABA. Oke. Udah tak bikinin loh mau ya. Lah dalah. Mesti mangastuti marem ono rina lawan wengi dime ati krasa marem dadiya manungsa kang sejati citra luban westan satriya pilih tanding sinawang kaya tirtane anjing rasa seduluran apa Mas tega larane ora tega patine wong kang suci atau bebaya pati linambaran terus jeroning ati aja dadi sing rumangsa bisa nanging dadya sing bisa rumangsa tanki musik tersambung suka wonge Aryo Budaya nggih mungkin nek numplak nggih sepiro gedene sengsara yang tinapa amung dadi coba TCB mesti mangastuti marem ono rina lawan wengi dime ati krasa marem dadiya manungsa kang sejati citra satriya pilih tanding sinawang kaya tirtane weni anjing rasa sedulurane tega larane ora tega patine wong kang suci aku bebaya pati linambaran terus jeroning ati aja dadi sing rumangsa bisa nanging dadya sing bisa rumangsa Tapi kawula amung sak derma
kersane yang sumo wonge Arya Budaya Indonesia mempersembahkan TC Brelo iki Jati Malang TCB ao ho ho ha ho sejati ciproku Winastan satrio piletane sinamang kaya tertane wene hanjunjung rasa sedulurane tega larane ora tega patine Jati Malang nyanyi wong kang suci atoh bebaya pati linambara terus jero ning ati aja dadi sing rumangsa bisa nanging dadya sing bisa rumangsa Tangki dambar kembangi rate iso urip ana ing ngendi wae dadi kawula ambung saderma mobamose kersane yang sukma mobamose kersane yang sumo wong Arya Budaya TCB Jati Malang matur sembah nuwun salam persaudaraan Satrate persiapan rampok Singo Barong